เ
kiprah wis cocok kanggo ngarep ternyata gawe gembira. Yo caritane wayang Ramayana ing negara Ngalangkadiraja, Ratu Buta Rahwana Raja gawe geger nyolong Dewi Sita. Anoman si gedhe putih soan taman Sinta dijak mulih konangan Indrajit lan Patih yen Anoman Padawati getih. Diobong togok bilang waong padha pating teblang omah gedhe kabeh dadi areng dosa muka nangis gereng
putri kang unggah-unggahi putri nenggir kang ayu rupane glendeng abang iku kang dadi asmane duh ibu kula dereng purun duh ibu kula mboten mudhun nadyan ayu sisane siyuyu kakang ning kutha Solo modalan mudi ning taman juruk ning pinggir Bengawan Solo modalan mudi awan latangi do suka-suka nanging aja ngikat janji cahyane bulan rancang pucuke cemara angin kang teko sesat gowo gede tresno banyu belan sinara cayane wulan lir sewu tian anggu kesewu kenangan ngersake ngopo wong sarwana ning taman juruk ning pinggir Bengawan Solo papan kreasi modolan mudi sing tuwa-tuwa welingi aja ati-ati oh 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 hey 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 gending ngongkong tanggara pedaleng mati menegel gemerang campur war suarane dede booking lembah kuda raki pangke pasar tambur kong keris soleh lan selobret kuyung mawurahan ngatya beda angkasa gending ngongkong tanggara bedaling matya menegar gemerang campur war suarane dede booking lembah kuda lagi pake pasar tambur kong keris soleh lan selobret kuyung mawurahan ngatya beda angkasa wis wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake aden wis kumandang wayahe sembahyang netepi wajib dawuh pangeran salat dadi jagake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan situmanina luwih sampurna yen berjamaah ayo Mas Hengki subuh luhur lan asar salat sayakti ngadoke tindak mungkar
karepmu jaluk di esomi tinggal lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden kate ora mergo wis keri jaman maya sing eling eling bab apa mas iku budaya pancene bener kandamu tak openi neng saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing dikadang biyen nate janji desa iki apa-apa lali ning kono saka jagung yen mendung tak siling jape gunung mas Mai Supri nyawang dunung desa dadi raja dene ora ilang gone padha ayo yo yo hey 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 ha hey ha yo do ah ayo yang siji Saja mangklok seri malimbalan saja mangklok mana karek ngomong kemandang ngape isa jane pradesa tok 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 kung tok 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 kung tok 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 kung tok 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 Yen aku bocah gunung tetangga nunggu ora susah kadek nganggo bingung yen to pancen tresnoku
kisah dadi lakon Ninggal kisliramu Ra ora niat bakal kelakon Perpisahan karo Moga-moga aja nganti gawe gelo ngodino nepeno mreng rupita alayo mas yo mas yo mas Oke, kami ucapkan salam pertemuan bagi penggemar dari Kuda Lumping Tribudaya Sakti. Tentunya kami dari kelompok kesenian Kuda Lumping yang berada di Kadipiro akan menyapa dari penggemar-penggemar kami yang selalu hadir dalam kesempatan kami menampilkan kesenian ini. Untuk salam kami dari Tribudaya Sakti, kami ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tentunya bagi penggemar-penggemar kami yang tidak mau beranjak dari kesenian yang sudah ditampilkan tadi dari anak-anak remaja Karang Taruna yang berada di Kadipiro dengan kesenian Kuda Lumping apa mau jenenge? Tarian masal nggih. Tentunya sangat menghibur bagi penonton-penonton semuanya. Untuk para penonton yang masih setia bersama kami untuk mengisi waktu yang kosong akan kami tampilkan dari MB Pro yang bekerja sama dengan Nusantara Audio Sound System dengan penyanyi-penyanyinya wirosworonya yang sangat cantik tentunya akan menghibur panjenengan sedaya. Monggo untuk penampilan dari ARP Pro. Nggih. Yo. Gala-gala, ayo Mbak duet isik. Nggih. Untuk sebagai lagu pembuka dari AMP Pro yang bekerja sama